Arum kang raras manawung sesanti pamudyastu dileng sedya manem Brama kang rinengging palakrami nuwun amit pasang palimantabik sinapetna ing ila-ila duni linepatna ing tolah manung sinantuna santiaji sura sudira jayaning kang rat lebur olah ingkang dharmastuti mangketa katur wonten sapanjenengan para sepuh pinesepuh ingkang ganggung poneng pamawas miwalebing pitutur mreng ngarsanto para ulama para kiai ingkang rinten dalu tansah sinayudan mreng dase kaswasa punapa dene katur wonten sapanjenengan para tamu putri kakung ingkang winanding pakromatan kang wis kepareng hanginaken wekdal nglonggaraken penggali rawuh wonten ing sasana sekota sakuran wali matul urus pahargyan tali dharma wisudaning Sri Kapargya temanten kinasarimbit mongko winengku saking keluarga pamengku gadi Bapak Sugiyanto Ibu Tri Lasmini pilenggah wonten ing dusun Senggot RT 12 Desa Singopadu, Kecamatan Sidoarjo, wewengkon Kabupaten Sragen Asri. Kadang Suterna Pametri Budaya, semrapa kadang Wedha Muda ingkang sinung dadi kelawan mulya. Kepareng kula sumlatara sumanlana madhep wonten samadyaning sasana parigyan. Nyahak kamardikan, nyaruwuwus kumawantun bantala rengko. Njajar hanggonera ing Sibosita Telaring Udanegari bobotipun kulupinata mradapa ngembaning sasana kapetredan Sinaraya mongko minangka widya wiyakaning pahargyan wonten ing sasana Ari Kalenggahan amaringi badhe pamosing tata cara sinanggit rinembaka saking pamonging pahargyan sumrambah keluarga sumangga nuwun Sang Hyang Pramu ingkang winanting pakromatan sami-sami meminta mring purbaning Gusti ingkang Maha Nasa murid kasembadan sedya lumadening tata cara parigyan wonten ing sasana Ari Kalenggahan mugi lumampah kanthi sida karya Iwan Pinaka Pangasdi Tanah Gumajaraken An Bathara Triaksara Perdini Tri Prakawis mugi kacakup wiwitan tengan ing pungkasan mugi lumampah sepen ing pambengan manggih ing kayiwanan mestuti lampah-lampah madening tata cara kapisan badhe miyos sing Sri Kapargya temanten putri saking sasana Tepaswangi kakanthi pinelenggah ing sasana Rinengga Bali Winangun lenggah sameta ing sasana Rinengga tumuli kahayatan lumadening tata cara angka kalih Pandayang ing kembar mayang kayu klebu Diwandaru Jayandaru minangka tandha pangaremuling Sri Kapargya temanten kakung genya kepareng arsa lumarap manjing mungguing sasana parigyan tumuli kaladegaken tata cara rumentang pangandika pasrah panambeling Sri Kapargya temanten kakung purna pangandika pasrah panambeling Sri Kapargya temanten jali kinarya memetri adat Widya Jawi ing lumampah badhe pangging teman sambit kang mitra catataning lupuya ingkang lumampah wonten ing Senggot Singopadu Sidoarjo Sragen kalajengaken tata cara krobongan kapisan purna tata cara krobongan kapisan nedya arsa rawuh mungguing sasana parigyan kadang pisan Sinarawedi ingkang arsa nderek mangadagya dhumateng wisudaning putra temanten sarimbit manten lampah-lampah lumadening tata cara atur panuwun tumbang gaping atur ambalan minangka lumadening tata cara angka 6 kalajengaken lumadening
tata cara poto pakaromatan sumrambah poto keluarga ewas semanten tondo pahargyan prasajan ingkang keparing minangka saking keluarga pamangku dadi Bapak Sugiyanto Ibu Tri Lasmini Dungkapurna rewasnya tinengeran pamboyong putra temanten kekalih saking sasar palenggan kekalih manjing wonten sungapane pahargyan ingkang mongko kinarya asung pakurmat badhe kunduring sang ya palengga pertamu sadarma ingkang winanting pakurmatan mekaten panjenengan palengga pertamu sadarum lampah-lampah dening tata cara pahargyan bilitan wonten ewa-ewahan kepareng pinak lenggah sinawung seketa mardu madukane penggali sinartan amersani sutresna pametri budaya karawitan Cindilaras ing pahargyan purna nuwun.